Kangge menyase sasana monggo Cing Asri micil saking Seragen. Digumyak-gumyak sik yo demi tetokke. Diseproti sing gumyak demite ben metu. Maryamah Wonogiri digoyang yo Suparmi Sundalu. Mbak Somi. Hei Demit. Kok kepadak le jaran wae lho. Kowe iki tak praktek dadi sumentane dan mangke. Meneng to? Wah, kok dak ngono. Ngono. Mas Broto garo aku. Mas Broto garo aku ngono ta. Sumentane dan. Sing endi? Heh? Sing endi? Yo lek paling bagus dhewe. Mas Broto grawat. Dadi sumentane dan kok ngono. Lah sing endi kok aku ra cita ngono lho. Kowe iki dadi sumentane dan kok ngono. Malah plonga-plongo ro. Cinta medaliku. Si, menika hadir lagi ya Mas ya. Ayo. Si. Ayo. Wis. Aja kene. Nang endi? Sing kono. Malah engko lak gateli no terus piye lho? Cocok karo kahanane diaturi kembang rawe. Ben kok ben rawenen kowe. Jenengku Asri lho, duguguk. Qur'ane kok sing kanten. Diatur kembang rawe ben entuk sedhiyak nggih. Kek sacet-sacet das-das-das info Pak D, info Mas E, info. Niki namung 750 sak metenge Pak D. Hei, hei, lah piye to? Biar piro 750? 750 sak metenge. Larang men. Lah biasane piro? Biasane 250 wae wis ora nganggo lemean kok. Kuwi lak lengganan kowe kuwi. Aku dhewe mbayar ya, Nyok. Ayo, jadi monggo sebentar. Oke, siap. Nyanyo met demit. Agak itu modal kita. Heh? Agak itu modal kita. Kowe terus 10 juta engko tak tukokne kerupuk. Tak kira sak metenge ngono. Monggo sing badhe ngersake Mbak Asri. Eh, kok sing rusakne aku to? Rusakke sewantene. Lah ngoten, dadi dicethake ngono kok ngendi kok iya. Yo gek sacet-sacet jas-jas-jas. Monggo Pak E. Kijeng mireng namung 150 kemawon Pak E, dos pundi Pak E? Saklosone. Saklosone wong gawa. Sering kita omong. Nek tawa iki lho ben ben kowe nek tawa apem to. Heeh. Kowe dari dodol apem. Ya ning ndek mbene saiki ora. Bisa payu. Ya wong apeme saiki wis entek anu. Lah apem bosok Pak D, ngesake lagu napa Pak D? Ora ngago ngono kuwi. Lah piye? Sik. Eh, sing kagungan kersa ndi Pak E? Saya tak golek ke yo. Kowe ngopo lek sing digawe? Wis to menengo bae pokoke iki. Lah, rahasia. Saben bengi. Nyawa. Nah. Halo Pak E. Lagi dhewe to. Pak E. Kesempatan to kowe. Alah nyuk. Patune njaluk sangu. Kowe iki cangkirmu menengo bae. Pak, niku lajeng matur. Niki kan pun dalu. Wow, niki napa, Pak? Pak niki lagune nyuwun lagu napa Pak? Mboten saged. Nggih lagune napa kula lagone mengke jenengan ta. Kan kembang rawe nyuk. Oh kembang rawe gateli lho Mas. Ben kowe gateli kok. Monggo Mas Bro diaturi kembang rawe. Kersa Pak. Oke siap. Nggih ditambahi yo. Monggo Mbak Rum.
cerah sabar di nane saya suwe kepengen ngambung selirane sapa Mbok Dedek ngono Dedek atau Bilo Aladim Dedek yang uti sik to tak matur sing kagur heh ya Allah sik paringi duit kok ora pirsa lho Pak Mariono sembah nuwun Pak Mariono mugi pikantuk berkah barokah amin saged kangge ibadah wonten Mekah anjir alhamdulillah syukur-syukur mengke ditambahi malih heh lho lah piye to ak Jim Dedek jalan kok kan kamu kok pinter to gila sing akeh ta lha kok oh ya padha wae